sukma sinukmaya sinukmaya winanjaya ngasepi sinipan balangge kabu pambukaning karana tarlen saking liat layap pengaluyuk ilahing ilahing awigna mastu Rama Sidhem awigna mastu Rama Sidhem silat mrinjuang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langgeng mlebes tumaksil stantun lampahing Buddha jinantara tutur katela tetula-tulat mrih labden parabda Wini Sudama upama parameng niskara karanta tumiying jaman purwa. Gonggo, Trigonggo Durga mendhak kala sirna. Pinardi tameng lalu temanjo tekapusana haning gebita tawurenggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Purwahing Kata Sikebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha narik tuting basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ninarasa ya karaos. Mulajari rohang rasa wani nguruhing diri. Rasa rumangsa rumangsani pindhane kaya jalma kang ila kaca. Jareh musik nakup cancarita lebecik musik daring madaning pakiliran yaiku sejatine amriksane pagelaran kang ngringgit purwa. Surya Candra Darum yang katuka wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri yang idri bawana. Perwatekeng duk sina gilir gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan tangkarto mangkarto isin rambun toya japating grembyah dada padhange kutu-kutu walang atoga burono yang buronto dada beranaan tanpa wicalan Tan wetawis dangu seleng kawula tasih dene larasa ngapa ya boko garap tegal sawahe panglur silur tan padha disrambi sendonan sesindenan mikul garu rukune anggiring raja kayane sawanara pirembagan Samarwangi Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung hingking kiblat papat lor kidul wetan nyang kulon sinaring jagat kang samyara Bayadara Banteja arep kekuwung paranditatan wonten ingkang amadhani kekuwunge Praja Negaring Amarta ya Negaring Indraprastha ya Negaring Wanamarta ya Negaring Batana Kamarsa ya Negari ing Cintakapura kataliwarna mapan wonten Negaring Amarta ya kengaran negara ingkang kinarya pambukaning kandha sak aratring mangke Negari Ngamarta temati saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawit tinampi ombak samudra benang langur kang tanpa wagut pegating paningal kapantok uruting Cakrawala wane-wane jakreng wisih samanang kineping jurang cara kinepung gosirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tarsasana Jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuwang rembuyung royo-royo kareng ditri rewe-reweron kalapa bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar-tangkar kawuryan dadi gunung-gunung bebansingan hangrang sang langit lenggak lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline kang pinara-para playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya hangileni sawah nyang pategalaning sang Narakisma mokal panglahing tetane bebasan datan ana bumi sak cengkah kang sela sadya tinanduran kang murakabit pandya Bathari Sri aglar pasabina nyayaruk misar kang pinangka pratiwi pategalan nirengga pelwijing kang ngrembuyung gegedhongane ambiyek wae nganti kaya manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya iwen san suyang rembug lamun siang aglaring manggunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang
Datanono caran kandhang aku nancing malang lebet tebih saking tindak durjana judi. Samya sayuk seka kaptya karya luring bangsa tuwa negari Ngamarta. Wana gengimbangi gunung anggung rineng samestari runtung murun tratung prasadya dadi huruk-huruk aning lungkungan. Lamun tintaliti sampun samya samet mring sesanggeman tepen sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya wada winodhanane masinamatan daya dinayan. Sawiji jis mapan sejati ning jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa kang sak temah mbabar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semawagya manjik mring jaman kencana. Panjang kunjung pasir pawukira jinawi gemahari pakartata tuturta raharja. Dasar negara kang gedhe bari padhang jagat dhuwur kukusé tortado puncarane turta kasusuring manca praja. Lah sinanta wau ingkang marangasta pusaraning adil bangsa negari Ngamarta wis ana pranae dhewe-dhewe. Lamun kethek arane Pragusa Buta Pracika Dewa Wisik Pendhita Warep lamun alendra kan jejuluk nenggih Sang Prabu Puntadewa. Ya Sang Prabu Darmakusuma, ya Sang Rataguna Talikrama, ya Sang Ajata Saturya Sada Dwija Kangga, ya Sang Prabu Yudhistira. Nalendra lakuning bumi ingkang anggung jejekaken kautaman sak juga lenggah madaring dampar kencana. Datan montor-montor simating Bathara Yayah Dewaring laku Sang Hyang Bathara Darmangija Wantah. Binayang-bayang sanjaning para hapsara hapsari kawis ngamanggung tanggung Jaka Paloro. Ingkang sami ngampil pacaning Prabon Banyak Dalang sawenggaling kacumas Dewangga kang sarwa retna. Lasinten kemarang caket dene mangarsa muhung piswanur sang Yapara kadang tetungguling negari Ngamarta nenggih. Panenggaing Pandhawa saturing Jodipati ing tunggul pawenang. Kekasih Sang Raden Harya Werkudara, ya Harya Bratasena, ya Raden Wijasena, ya Raden Bimasena, ya Kusuma Yudha, ya Kusuma Dilaga, ya Sang Gandawastratmaja, ya Sang Mayunindya. Sang Raden Werkudara mengkaraken pilenggahipun panengah Pandhawa nenggih Sang Raden Arjuna, ya Raden Janaka, ya Kombang Ali-ali, ya Sang Kunti Wibaksa, ya Kalidi, ya Sang Setya Maragana. Datan kantun pisuwanipun saturing sawet jajaran nggih Sang Raden Nakula ya Raden Pinten kang kepareng caket dhateng resani Sang Rata ing Ngamarta nenggih waragiling Pandhawa saturing Bumira Talun nenggih Sang Raden Sadewa ya Raden Tangsen parandene mulat tekan mremblabar ya samudra datan petepi pasebanur Sang Yapara kawula dasih. Jejalar yal rapet pepet pipit prasasat atau pandenggol datan poselo labes katang mawa siba ing mriku nata Ngamarta nampi rawira nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna.
maning kang sasangka kumenyar manggara ning puri angin tanpa sireng Tinon ning masewakan pusana maneka warna sepak pospitengu dyono menyang mansrah sarawarokma ranggeng manik naramata Obro Prabanya kang sumirat kenyaring netra leliwaran ler ki laci sireng jawati
awimbo kekondo amre mi kati yo beng maruta kati yupeng maruta manda saparan kang mangambar Ratu neratu tama patihe nuwe pranayaka tiasre raja panekare becik parandi netan dadi sing kala bendu malah mangkenan dotra aradane wong sak negara Niwang Agung mugi ngayomana marang praja negari Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Kaka Prabu Sri Bathara Kresna, Kaka Prabu Indrawati. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Sawetawis dangu rawuh paduka wonten negari Indraprastha.
Najan ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung masegan pana krami mugya kunjuka dhateng arsa paduka Kanjeng Kaka Prabu sarawuh paduka wonten kedhaton agung negari ing Amarata Kaka Prabu. Niwangsa semana mangadili luwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Hong bawana langgeng sinunggi datan awrat. Nun mangke to Yayi Prabu Darma Kusuma iki Yayi Prabu Puntadewa. Sakalangkung bombong grahaling manahipun ingkang raka Ndarawati sareng kula tampi. Asem pasegan Manakrami tuwin Pambagya Raharja sampun ingkang raka tampi akarya bombong tias manahipun ingkang raka Dwaraka. Mboten nanggung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Yudhistira, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu sampun kemareng kula tampi kinarya Cundaka Panglingga Murda amawana kabagyaning gesang kula Kaka Prabu. Mboten langkung kaprayogan rawuh paduka wonten Praja Negari Ngamarata. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna nggih. Sawanipun Ngraka Ndarawati sampun mboten kirang prayogi Yayi Prabu. Clitheng kakangku sarawuh clitheng kakangku ya Kresna kakangku Ndarawati rawuh ning Praja Negara Ngamarta najan aku Werkudara ngaturake basaku katura ya Werkudara siya diatur bekti marang ngersanipun kakang ora pangestunipun kakang bae tampanana ya di Bratasena layu nindya yo pangestuni wong tuwa tak gegem dadekake jimat ora liwat parayogana nggo ngadhem ana ngersane barep kakangku. Ning Praja Ngamarta dina samengko iki. Kresna kakangku. Ya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang. Kaka Prabu najan ingkang arayi panengah ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu sarawuh paduka ing Ngamarta, Kaka Prabu Ndarawati. Ya Janaka tak tampa siya diatur bekti ana ngarsanipun kakang. Ora liwat pun kakang mung bisa mengestoni marang apa kang dadi ature Siadi sarta tindakna laku utama selawase urip Janaka. Sampun sanget anggen kawula pundi lan menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang arayi Madukara mboten badhe suwala. Jer nyata paduka minangka pujangganing para Pandhawa Kaka Prabu. Ya Janaka iya. Nun mangke Kaka Prabu sarawuh paduka najan ingkang rayipun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas sawu jajar tak tampa pangestunipun Kakang bae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi ndadosaken jimat Kaka Prabu. Kaprayogakna lenggah paduka wonten negari Ngamarta. Sawu jajar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang. Kaka Prabu najan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Yayi Tangsen sadewa tak tampa pangestunipun Kakang Ndrawati tampanana. Nok nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Nun mangke to Yayi. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula wonten paring adhawuh Kaka Prabu. Dadosaken kejot grawalan manahipun ingkang Raka Ndrawati bene kelan padatan paduka nganturaken pasiwaken teka nimbali dhateng praptanipun ingkang Raka Ndwaraka. Tebe-tebe kula sowan saking negari Ndrawati wonten mriki menika namung badhe midhanget menapa ingkang dados pangandika paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Inggih Yayi Aji Ngamarata. Gandeng sampun kemareng samapta ing dadi sawega ing diri sedaya para nayaka. Miwah para kawula wonten negari Ngamarta enggal enggala. Paduka Yayi Aji Darma Kusuma paring dawuh dhateng ngersanipun ingkang Raka Ndrawati. Kula sumedya nganglungaken jangga nelingaken karna Mabuka Susilasta midhangetaken sabda tama dawuh. Pangandikanipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayi tansah marang pamoring sukma sinukmaya winanjo ing sepi
Prabu pambukaning warana karlen saking liya playa pengak yo sumusuping rasa jati sewu lepat aturipun rayipun Darma Kusuma tadah wadana Koko Prabu sayakti sangka bingunging manah kula anggen kula badhe ngedhepi tuwin kados pundi anggen kula badhe amungkasi retu utampi bebendu ingkang mapan wonten Praja Negari Ngamarta sakmangke keparenga sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu paringa dawuh bab Negari Ngamarta ingkang ketaman pagebluk Mayangkara Koko Prabu pramila sampun wonten kamangka sampun wonten tigang candra kalenggan sakmangke Negari Ngamarta nampi pacobaning Gusti awujud bebendu sesakit kathah sangganing para kawula ingkang enjang sakit sonten kapralaya sonten sakit enjang ketiwasan Koko Prabu menggah ingkang rayipun Darma Kusuma kedah lumampah menapa murih sedaya bebenduning praja saged uwal saking Negari Ngamarta karana sangka anggen kula tresna mrih para kawula nanging sangka buntuning nalaripun jubluking nalar cingkranging samubarang arayi paduka Ngamarta pun para Pandhawa dereng saged keduga amungkasi bebendu ingkang mapan wonten praja Negari Ngamarta menika Koko Prabu wah Kresna kakangku ya Marata Dyaki paringa dawuh sejati kepiye seranane munggu negara Ngamarta bisa wal saka bebendu sabab mesake kanane para kawula esuk lara sore tekaning pati sore laya esuk ketiwasan bingung nalare Darma Kusuma ya mbarep kakangku ora kejaba aku uga ngrasake tanpa beda kaya ingkang dirasake dening mbarep kakangku sebab negara Ngamarta iki dadi papan panguripane para kawula. Wah, Werkudara wedi kuwatir sajroning atiku. Yen to para kawula ora isa ngrasake tentrem ning praja negara Ngamarta, kuwatiring manah mengko para kawula padha pindah nulya ora gelem urip meneh, ora gelem mapan ning praja negara Ngamarta. Kresna kakangku. Ya jagat pangestu ngrayau Bathara jagat. Yayi Prabu. Yayi Darma Kusuma, kula wonten maring dawuh Koko Prabu. Nyuwun mapunten. Sejatosipun sowan kula wonten Praja Negari Ngamarta nampi timbalan paduka menika, kula ugi sampun ngraosaken tanpa beda. Kadidene menapa ingkang sampun paduka dawuhaken ing ajeng menika kula wau. Inggih babagan Negari Ngamarta ingkang sakmangke nampi bebenduning Jawata, nampi pacobaning dewa. Nyuwun mapunten kula kinten sedaya menika mboten kedah pun seranani mawi syarat sarana ingkang awrat teges paduka mboten sandadak ngawontenaken sesaji kunjuk dhateng ngersane Gusti sabab menapa ingkang dadosaken sarana Negari Ngamarta menika ngraosaken pacoban tuwin nampi bebendu saking ngarsaning Jawata menika mboten sah jawi namung kawula paduka piyambak. Lajeng sinten kawula ingkang dadosaken sarana bebenduning praja Negari Ngamarta Koko Prabu menawi pancen kawula menika kaanggep lepat keparenga dawuh dhateng ngersanipun Kyang Rayi Ngamarta kula sawegolan kula sagah menawi kedah paring pidana paukuman dhateng pawongan utawi kawula alit menika Koko Prabu nyuwun mapunten. Kula kinten kok saru dinulu menawi kula aturaken wonten ing pasewakan Jurnata pasewakan menika kados pundi senananipun?
saged nuwuhaken katentreman jernyoto rembaking pawiyatan utawi pasewakan kedaton ngamarta. Para kawula mboten kepengin mireng, para kawula mboten kepengin midhanget, para kawula mboten butuh wonten regejegan dumadi wonten sak madaning pasewakan. Inggih. Pramila wonten mriki lereking rembag kula namung badhe nyuwun. Kula namung badhe nyuwun dhateng ngarsa Paduka Yayi Haji. Keparenga dawuh dhateng ngersanipun kawula alit ingkang dadosaken srana lan dadosaken sabab jalaran bebentuning praja negari Ngamarta. Kawula menika nggadahi gegayuhan nglangkungi dhateng kabisanipun Yayi. Nean siswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan karasaning manggote mati yogya sarining marana kang kumlaraning bumi mugi ulun ledhaka kang bumlaraning bumi iyat lang ngalang jiwana klar bandang moncar kinon lara kakonang suram sorotetan madang kasar lan pacaring sekebyara katare kule kono ta wau tidhem madaning pasewakan negari Ngamarta aran-renan datan ing Basamira datan mampah kapiyarsa nata Ngamarsa mung leget datan mobah datan musik nganti kaya golek pratima kencana kapiyarsa ing sangya para kawula dasih samya bingung gumun setaun jengleng serendeng nyumurupi selagani Ranata Ngamarta Sang Prabu Puntadewa ndadak sakoleng mangketi demi Ranata Ngamarta ndadosaken kanyut kang pinangka warja kanyut jaring waganten warja jaring akecoh ngitang durung abangi durung manjing dasaring pertala kesaru gegering jaba piyang ngarsa tangkeping mrika waseban bana amuk apa to kang dadi darunane menapa wujuding macan ingkang bedal saking Kranggeng menapa wujuding gajah ingkang medhot saking Mantilan mangke utusan saking Padukan Karangka Demel mangke sang Lurah Petruk Kantong Bolong Sumarang Lurah Bagong Kaget kang samya mulat Naglar mandan muncarating non mereka konang surem sorotetan padang asralan pajaring purnameng gagono
mendak alun tata trap silan nira ngaja makan astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat nun mangke Kaka Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula sak pirembagan kelawan paduka Kanjeng Kaka Prabu babagan negari Ngamarta ingkang sak mangke ketaman pagebluk dumadakan menika negari Ngamarta wonten ing pasewakan nampi piswanipun Panakawan saking pringapus tuwin saking Karang Tumaritis mboten mangling pun ingkang sowan Panakawan Bagong kaliyan pun Petruk Kanrong Bolong Kaka Prabu. Malah jagat pangestu ngraya Bathara jagat. Kyai Prabu. Kula wonten maring dawuh. Kejojotaning manahipun ingkang Raka Ndrawati. Panakawan mriku mboten adat saben sowan sonten-sonten kados menika menami mboten wonten dawuh ingkang saking ingkang kagungan kersa lho. Inggih. Nanging mas manten mugi dados ning kawuningan. Bagong Dobleh kaliyan Petruk Dloler menika ugi abdi kinasipun para Pandhawa. Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sang adang Pandhawa menika kathah nampi lelabuhan saking para Panakawan menika pramila katimbalana kadangu. Kaka Prabu inggih. Kepareng apa duka lenggah ingkang prayogi sampun boten kirang sekeca Yayi. Panakawan Bagong sarta Petruk Kanrong Bolong sak sowanmu ning Praja Negara Ngamarta padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Amit masang Kalimantabi sinabeta ing ila tebena saking siku dendaning para dewa nritik. Ngon wonten dawuh pangandikanipun sinuwun Prabu Darmakusuma sawanipun ingkang abdipun Panakawan Bagong lulus raharja mboten wonten alangan setunggal punapa senajan to weteng kula ngintir-intir. Kula namung saged midhangetaken suwantening gangsa piring tuwin tabuh parak ingkang pating kluthik mboten saengga nyumurupi sindan ingkang sajak ngece kalian kula. Petruk yoga ngendang ya karo ngece, nek ora karep guyu ya ora sah guyu. Dengkele atos. Apa? Jan ora nyawang wong le. Ya ora sah sambat sebut. Ora sambat piye? Ontong dalan niku kula wis kemrapake. Petruk takon nyopiri mah arep ngantemi wong. Ayo aku mangkel tenan e. Aku ngrumangsani wis 7:30 kok urung tekan
Tarup ki nak yo aku pekewuh karo sing kagungan kersa. Oh nyatane ya tekan kene tepat waktu. Heeh. Kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula konjo sandhaping pada Gusti kula ing Ngamarta. Sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih sinuwun Prabu Darma Wangsa inggih sinuwun Prabu Darma Putra inggih sinuwun Prabu Puntadewa. Ya ya Panakawan Bagong wis tak tampa ora pangestun nata Ngamarta wae tampanana Bagong. Sampun sanget kula pundi ndatosaken jimat. Petruk padha slamet sowanmu Panakawan. Pamujinipun sinuwun Prabu Puntadewa sowan kula mboten wonten angan setunggal punapa. Najan to kula sowan wonten mriki pun kentekan enggon. Pramila kula ngebrok wonten mriki mboten napa-napa nggih sinuwun. Ya sing gedhe pangapuramu Petruk Arjuna wonten dawuh. Mbok ya lincake dipasrahke ngersane Petruk. Ampun. Ah, jan. Kok ndak kula kesawapan le wedokane pirang-pirang begini. Tilas lungguhe Ndara Janaka niku nek wong sing ora kuat kesampiran kamulyan menika mbebayani, saestu mbebayani. Pun kula penak ten mriki. Kula niku pun kulina dadi kawula cilik, kula sawan wonten kedaton kula ngrumangsani. Kula menika mboten gadhah derajat pangkat, derajat kula namung kere. Derajat kula namung gedibal kula tak teng mriki mawon sinuwun. Ya wis yen pancen narimakake ya sing gedhe pangapuramu Panakawan, mboten napa-napa. Wong kentir dobleh padha kanthi slamet sowanmu Panakawan. Nggih, wong piyai pinter nata Ndarawati. Madang-madang. Sekeca nggih ledhar nggih. Iya. Ah, jane. Aku nek ora nyengkake tuku tongseng kambing Bu Soleh. Terus, mulih kok kene tuku ya. Siap. Tosura kana to. Heeh, jan. Enak tenan baku apa? Masakane bakule ngono lho, Tru. Ah iya. Karang lambeku ki sak kalu. Dadi iki sak klerak-kleru nek omong. Pamujinipun sinuwun Kresna. Kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk sinuwun Ndarawati. Ya Panakawan Bagong tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Sampun kula pundhi. Petruk padha slamet. Pangestunipun bekti kula kunjuk Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Pun umpami lembageke niku napa perlune mawon pun perwakilan mawon. Mboten sah kabeh sing lenggah teng mriki mbageke ngoten pripun. Niki nggih gemeni wekdal. Oh kowe iki menengo wae to. Ngapa? Kok sedeng awake dhewe rembukan ki dadi ora ana swara klothak-klothik wong madang, ya. Ya ngono ya apik. Ha nggo ngulur wektu. Heeh. Truk. Kula mantene anyar. Ha iya. Arep racut busana kowe. Iya. Lah terus ngapa nek racut busana ki terus ngapa? Engko rak limbukan rak ora ana ketok. Bali-bali engko nek gara-gara wis bar sampunan kae. Ah wingi ngapa ta weruh wong bahagia kok serik lho kowe iki ora. Ah jandahe bop enake. Tanggapke wayang ingkul dhewe wong loro. Oh tak tonyo tenan lho Gong ora clemongan iki ning masewakan kok omongane kaya ngono lho ra. Bagong padha slamet sowanmu. Ndara Janaka wilujeng sowan kula Den. Bekti kula konjuk Ndara. Tak tampa pangestuku wae tampanana Panakawan. Kula pundi? Petruk padha slamet sowanmu Petruk. Nggih. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula konjuk Ndara. Petruk pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi sing gedhe pangapuramu. Aku lungguh ning sak dhuwurmu. Aja kuwalat ya Petruk. Mboten kula niku arepa wong tuwa. Ya arepa nuwun sewu. Umur kula menika langkung tuwek tinimbang panjenengan. Iya.
Ning kula ngrumangsani derajat pangkat kalenggan kula menika senes senopati. Kula menika senes nalika praja Negaring Amarta pramila. Kula lenggah wonten ngandhap kemawon kula sampun trimah, Ndara. Ya iya, Petruk iya ora dadi ngopo sing gedhe pangapuramu. Mboten napa-napa, mboten napa, gampil mawon. Ora aku suaramu kok tok gawe mibawa iki ngapa to? Lah iki aku menyesuaikan kok ya, Gong. Sing tak jejakke cara kene. Dadi aku ya sak iso-iso melu-melu cara kene ya najan tamung tiru-tiru ngono lho. Ora apa-apa. Nah iya. Bagong padha slamet, Petruk uga padha slamet. Ndara ana kula bekti kula konjuk Den. Iya tak tampa. Nggih. Bekti kula katur Ndara Pinten. Tak tampa Petruk nggih. Prayoga sowanmu bocah loro. Apa? Wong tuwa loro. Ha. Bocah tuwa ngoten mawon. Iya wajane Dan. Aku ki gumun karo kowe lho Panakawan. Pripun sing digumuni napa? Kowe kuwi menungsa titah sing wantek. Wiwit mbiyen Pandhawa lair, Pandhawa isih kuncung. Nganti saiki Pandhawa wis gelung, ibarate wis dewasa. Rupamu kok ya ora malih. Arep tak rupak-rupake gendhe kok bendara. Wah, jangan. Ora ngomben-omben kula niku formalin Oh ngono nggih. Kula rak saangkatane sing nyelentem niku. Wiwit jaman Mbah Adi Sugita kula nggih pun nabuh. Pripun? Iya Panakawan apik kowe, apik. Bengi niki nyawane teng Semar lho. Oh iya. Ora sebabe apa? Sebabe apa kok kowe muni nyawane ning Semar? Ha sing kagungan dalem ki sing maklari ya sing nylentem kuwi. Dadi aja macem-macem kowe karo Semar bengi iki kowe. Iya. Mebawane tenan saiki Semar. Andane kok. Oleh pamer pipa karo ngentut lho Jan. Bagong wonten dawuh. Gandeng wis tak wiji nggonmu ngadhep uga wis prayoga marata matura sejati kowe duweni wigati apa Panakawan? Jan-jane kula niku wajre menawi kula badhe matur ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Jelaran kula menika namung kawula cilik. Boten nek kula ora didhawuhi Bapak Suwan mriki kula ya ora mungkin tekan kene. Iya. Gandeng panjenengan sampun dawuh, Bagong matura. Kula tak ngendika. Tak donya tenan lho Kang. Ngapa to? Nek mbasake awake dhewe iki aja ngendika ning matur ngono wae. Oh iya. Kula tak matur. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken rebah Siti Sekul. Binun teling ron Sambirata. Ndak paite. Arep madang mah dogap-dogap kuwi. Apurenta mbok bilih wonten kalepatan anggen kula matur miwah kula badhe nyekar macapat dandang gula gendere. Menawi kula lepat kula nyuwun pangapura. Jebul parikan tak kira sira kuwi arep ura-ura, Bang. Mboten. Ndak dikira nyaingi Pardi Kucing. Iya Bagong ora dadi ngopo. Nggih. Angka kalih. Sowan kula mboten saking pikajengan kula kalih Petruk. Sowan kula menika diutus kalih Bapak Semar, kaya sing wis kula aturake teng ngarep wau. Nek kula ora didhawuhi kalih wong tuwa kula, Bapak kula Semar Tripurwanto Ipung menika kula mboten tekan mriki. Iya, Panakawan nggih. Wajane iki lakone kok mah ora jumbuh karo acara mantenan ya, Truk? Ah ngopo? Jumbuh karo aku. Ngopo? Aku rene mergo sing dalani Semar. Sing dawuh awake dhewe tekan kene ora iso Semar to? Ah iya. Ah jan
Wis njaluk bagian kok wingi. Heeh to. Pira? Pokoke sak dhuwure pengendang jare njaluke. Sika. Gumen aku ke karo Semar ke. Ah iya. Wong sugih barang kok ngono. Banjur apa wigatine wong tuamu Semar dawuh kelawan sira sak kloron. Ngenten. Blaka Suta mawon bapak niku arep bangun kayangan. Karena teng pamflet pun cetha wonten ing Pedukuhan Karangkadempel menika sampun diumumke nek Semar arep bangun kayangan. Lah kenang apa, Pak? Kenang apa, Kak? Semar arep bangun kayangan? Mesti kemawon wonten sabab jalaran lan dasaripun. Inggih menika awit Bapak nyumurupi kawontenan negari Ngamarta ingkang sak menika 3 sasi 3 candra genep dinten menika negara Ngamarta nampi welaking dewa wujud bebendu pandumi ingkang nemahi kawontenan negari Ngamarta. Kathah sanjaring para kawula ingkang esuk lara sore meninggal santen saged enjang layu-layu siaran menika kathah sanget. Kelebu tanggane Petruk kala wingi nggih bar seda. Niku ya merga disababake negara Ngamarta ingkang ketaman Dahuru, ketaman Dubriksa, begeblok ingkang dereng saged dipun pambeng. Nah, serananipun senes serananipung senes. Bapak kepengin bangun kayangan menika badhe nuwuhaken tuwin mujudaken katentreman negari Ngamarta supados saged uwal saking gebendu. Kula sowan mriki wigatose mengajeng mboyongi Pandhawa gangsal cacahe supados prapta rawuh tedhak teng Pedukuhan Karangkadempel. Menika kula namung minangka lidah sinambung saking ngersanipun Bapak. Dene para Pandhawa mboten kersa dipun boyong sababe napa? Wong Pandhawa niku ya ndarbeki negara Ngamarta. Cetha panjenengan dadi nalendra teng negara Ngamarta, kedahe panjenengan menika wicaksana. Wicaksana lebda ing karya nirbaya nirwikara. Kudune nek bapak ndek gegayan nentremke praja panjenengan kudune bangga. Kudune panjenengan bangga. Nah, pramila cekaten atur kula. Kula sowan teng mriki menika karo Petruk sing kula ken nggih tukang pukul. Upamane Pandhawa kok ngendikane ngatasi negarane ketaman begeblok kok Pandhawa ora kersa mbebantu, Pandhawa ora kersa mbudidaya. Nyuwun mapunten Petruk pun siaga. Cekap semanten atur kula tak matur sembah nuwun tak mundur anggen kula sowan. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng tatan posusi micel tukanira sang Narapati menang orot nganan riwes kumriwes pucak ing arawes yen sinapeta marang sagedheng murup dadi ono nyuwun ngapunten sing kula suwuni wangsulan pangandikan niku sinuwun Puntadewa lah kok dadi panjenengan Den sing majeng ketoke ngadepi kali napa sing diaturke Bagong Panakaman wonten dawuh
Anane Nata Ndrawati Prapta negara Ngamarta iki uga didhawuhi dening Yayi Aji Darma Kusuma. Ya kuwi kinen nambak renganing praja negara Ngamarta ing Ketaman Pagebluk. Rikala semono aku wis maring dawuh, aku wis matur ana ngersane Yayi Prabu Darma Kusuma. Ingkang rembuke negara Ngamarta iki ora bakal Ketaman Pagebluk mayangkara yen to tanpa ana ingkang jalari. Mau uga aku wis matur ngersani Yayi Prabu Darma Kusuma. Yen to ingkang jalari iki wujude kawula cilik ingkang duweni gegayuhan ngluwihi marang apa ingkang digayuh. Lah malah kok iki babak nglayoni jujul anusuli kepasang yoja katuju nginu. Praptamu ning negara Ngamarta apa ana kawan? Lho mengkariyen. Panjenengan kok ngendika kawula cilik nggih gegayuhane ngluwihi karo apa sing iso digayuh di luar kapasitas. Sinten? Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Kawula cilik ya titah sewantasing tak mestani iki ora kejaba mung bapakmu. Ingkang duwe gegayuhan kepengin bangun kayangan, coba to sawangen. Semar kuwi mung wong elek nyolok mripat. Semar ki wong ora duwe derajat pangkat, wong loro sak udon telu sak urupan. Lah kok gegayuhane muluk-muluk timen ngluwihi marang apa sing iso digayuh dening bapakmu? Atas sing ayuwangan ki papan dununge para dewa, Tridasa Wataknawa. Bapakmu ki ming gedhi bal kok arep dibangun, Nalare ora gathuk wong tuamu ora ngila marang githoke, wong tuamu ora ngila marang cengele. Ngono kawan. Gandeng ngepasi sira praptaning praja negara Ngamarta ora sandadak ketayalan aku dawuh kelawan Kakang Semar. Aturna ngersaning wong tuamu Semar. Aturna ngersaning Kakang Semar ya bapakmu wong tuamu sing ora ngerti Subasita ora ngerti unggah-ungguh. Kawula cilik kok arep mbangun kayangan kuwi sing dienggo ragat apa? Aja mun lap lirike nenap duka yayasin ipin netra kocak ngondher andir Itup nyomangol caka wadane rombaranang wajan nglarake ati tenan omongane wong di derajat ki kelara-lara rasane ati kula nesu nang kula ora iso muring-muring. Sebabe napa? Kula niku tak jujur nggih, saiki aku tak jujur, Den. Tak jujur. Kawula cilik kaya Bagong kaya Petruk kaya Bapak Semar niku perlambange Lombok Abang. Ora ngosik. Ngapa? Kowe kok muni nek kawula cilik ki perlambange Lombok Abang ki dasarmu apa? Ha iki lho wetengku gedhe. Kalah karo weteng, Tru. Kawula cilik niku perlambange Lombok Riwit. Tegese perlambange Lombok Riwit kuwi piye? Karepe kepiye? Mengkeriyen Lombok niku nek dicokot pedes rasane. Lombok nek dipangan pedes. Semono uga kawula cilik nek dicokot atine dilarani atine kanthi ngendikane sampean sing kaya ngono kuwi dak sia karo kawula cilik niku rasane iso gawe sampean dengas-dengas lho mau sida aku apa ora sing kon dadi tukang pukul wis ora sah aku tak ngunekke keluh kesahku dadi kawula negara iki aku jan wis negara Ngamarta iki mung arep didandani oleh bapak, Den. Negara Ngamarta niku ngenten nggih. Hukum, pernatan hukum teng negara Ngamarta niku landhep medhun ketul munggah. Ngerti ora sampean? Kawula cilik menyolong tela. Mergo ora ngerti janjane niku tela theke tanggane. Dihukum, dibendhes watu. Diamuk masa. Ning basan
Punggawa nayaka negara Ngamarta para menteri-menteri do korupsi mung dihukum 2 tahun iku adile teng pundi. Tak takon. Upama sing dadi ratune Bagong, menteri sing do korupsi niku ajeng kula hukum kebiri. Ajeng kula hukum kebiri, kula ketak dalaning pati. Dalan mati dikethoki malah urip no. Dalaning kamulyan. Ben sisan ora. Nek kula sing dadi ratu ajeng kula hukum kaya ngoten niku. Bar kula hukum kaya ngoten niku, kula kan mubeng. Ngliga ngubungi alun-alun. Paling ora ngasih modar. Ngapa pemerintah pejabat donten jabatan kok dihukum ing ringan. Anak kula lho wingi nyolong rokoke dalang. Le ngunek-uneke wis ora karu-karuan wis kon mbraso. Gamelan 2 pangkon dibraso dhewe anak kula. Ya le kowe iki mung buta hudote kok nelongso timen. Wah, jan sampean niku mang mikir. Negara Ngamarta karo dimulyakake kalih Bapak. Negara Ngamarta karo ditentremke karo Bapak. Jenengan kok mang ngluput karo Bapak. Ratu Drohon. Lho. Kowe kok wani nerak tata krama, nerak Subasita, nerajang angger-angger kowe ninggal Subasita marang Nata Ndrawati. Aku ki bendaramu. Bos. Sampeyan ki dadi wakile Ratu Ngamarta. Ratu Ngamarta sak Pandhawa niku pujanggane sampeyan. Ning mangeleng-eleng. Sampeyan ora mungkin iso dadi ratu nek tanpa ana pambiyantune dukungane kawula cilik. Basan sampeyan wis dadi ratu mergo dipilih karo kawula cilik gelem karo sampeyan, gelem dipimpin sampeyan. Sampeyan kok sewiyah-wiyah. Oh alah, tro bali wae dikandhake perkara iki. Nyun pangapunten. Paripaksa kula majeng mriku kula namung kepengin ngemotaken dhateng Gusti kula Ndrawati Sinuwun Prabu Kresna. Panjenengan menika nuwun sewu, wah apa ora kelingan apa mboten kemutan karo labuhane Bapak? Rikala riyen panjenengan babah-babah negara Ndrawati sampeyan bedah. Kawula sing maune padha nelongso merga saka pernataning Prabu Narasinga sing suwiyah-wiyah karo kawula cilik. Sampeyan iso nentremke merga dibantu kalih Bapak Semar. Weh, lah sakniki mbasan sampeyan wis madeg dadi ratu karo kawula cilik. Luwih-luwih kawula cilik nggih Bapak Semar niku sing sabiyantu karo panjenengan. Lah kok sampeyan suwiyah-wiyah karo Bapak? Wah, lah nyun mapunten. Ngatos-atos kalih ngendikane sampeyan lho sinuwun. Ya tangene ngalang Yuwana Klere. Aklar bandan mon jaratin mon nerega konang. Laruta saking kutha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri Koko Prabu wonten dawuh nyun mangapunten kula kok ndrodhok saliranipun ingkang rayi pun Darma Kusuma sareng kula midhanget menapa ingkang dados aturipun Manakawan Petruk. Nyun mapunten liripun. Sareng kula manah-manah kula pidhangetaken aturipun Panakawan menika estu lan menika perkawis ingkang nyata.
Kula ajrih menawi sak mangke padha Kanjeng Koko Prabu nampi siku dendaning Jawata. Awit sampun nglepataken dhateng gegayuhanipun Kakang Semar Koko Prabu Janaka. Kula wonten paring adhawu. Janaka ayo derek napa Kakang? Perkara iki kudu dirampungi Janaka. Yata laruta saking kutha sang Urukula. Barakudara. Wah, barep kakangku apa? Kepiye monggo pamanggihe siadi babakan gegayuhane Kakang Nayantaka lan sapa ingkang luput eneng kene Barakudara? Wah. Yen monggo aku sing luput ora ali kejaba ya mung Kresna kakangku. Ingkang samengko nandhang pepeteng. Kamangka Semar kuwi gegayuhane apik, gegayuhane Semar kuwi luhur. Malah aku ku arep ngluputke karo kowe, barep. Luputipun Kakang apa, Di? Ning atase Pandhawa kuwi duwe pamong. Pandhawa kuwi duwe pusaka ingkang bisa kandha. Jimat ingkang bisa ngucap. Kena ngopo, barep? Ora njaluk pambiyantu. Ngersani dipol kakangku ya Nayantaka karang kadempel. Iya, semanten ugi ingkang rayi sampun jajar Koko Prabu. Kula sejatosipun badhe matur, ambek inggih. Karana ingkang ngraosaken bebendu menika peranganipun kawula alit wonten negari Ngamarta. Menawi kawula alit ingkang ngraosaken Araretu bebendu dahuru wonten negari Ngamarta. Tartentu ingkang saged manggihi sarana mulyaning praja inggih namung saking kawula alit ugi. Kamangka wonten mriki kawula alit ingkang kula wastani menika inggih pun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar. Sampun marambah makaping-kaping sampun wangsul wangsul para Pandhawa menika nampi pambiyantunipun Kakang Nayantaka. Sampun ngantos ngleremaken ibarat tembung kacang lali karo lanjaran sampun ngantos menika. Sinengguh dening para kawula alit langkung-langkung dhateng pun Kakang Nayantaka. Sinaosa Pandhawa menika sampun mukti ngamibawa Nyakrawati mbau dendra nanging menawi paduka ndaraturipun ingkang rayipun nakula sampun ngantos nglirwakaken kaliyan pun Kakang Semar lho Koko Prabu. Yo. Yen aku nayogyani marang apa kang dadi ature nakula. Mesti wae mbarep kakangku kuwi mangerteni sarta bisa menggalih. Munggo kepiye gegayuhane Semar. Iki kudu dibantu, iki kudu diwangi, merga iki bakal nuwake katentreman praja negara Ngamarta bareng kakangku. Ya jagat pangestu Karawayau Bathara jagat Werkudara bareng kakangku apa? Sing gedhe pangapuramu ya Di yen to pun Kakang durung ngasih mikir tekane semono. Yo, ora dadi ngopo jar menungsa kuwi kedurungan dina lali salah apes lan sarta mati. Yen mangkono pun Kakang dawuh kelawan siadi. Ya senajan to Pandhawa godhang yen to tak sawang liring netrane Arjuna ya Janaka sajak arep sak biyantu marang Koko Prabu Ndrawati nggone duweni lekas kepengin murungake marang apa kang dadi kayuwane Kakang Semar. Jlamprong arep ngewangi elek-elek ya wis ben. Iya. Jlamprong arep kejlomprong ya wis ben sakarep-karepe. Iya Werkudara ya. Ya. Arep ewang-ewang lusat-lusat piring ya wis ben Janaka kuwi. Iya iya. Ya Werkudara. Pun Kakang mung manut kok Di. Ya. Yen manut ayo gage budal ning Karang Kadempel, lumawat alun-alun ke pepungkuran. Aja ngasih kawanguran dening Jlitheng kakangku. Ya, yen mangkono bubarno kang padha sibuk.
jenenging Senedya kundur ngedaton Werkudara. Yo, wis tok dawuh aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, kaya wis ora ana dawuh maneh. Werkudara ya Bratasena. Murana gatine mananggilan. Arsa Sanata kundur ngedaton suluk saking Gamparjana kinabet gamparan gading. Kadheraken sanjaning para banjedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil pacaraning keprabon. Kawis tingal saking mandur tindaknya Sang Srinata lamun dinulu yayah Widod Jawata kairing Widodara Widodari. Sang Sri Narayana